Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti wejangan Jawa. Derek-derek sedoyo, ono berita sing lagi beredar, sing menggemparkan, beritanya ini menggemparkan seluruh dunia, yaitu Perang Dunia III ada di depan mata. Perang Dunia ketelu iki wis cedek. Terus piye dia menyikapi hal ini iki? Kan mergo Indonesia kan dikhawatirno kan terlibat neng perang iki mang. Mergo istilah iku lek di urut-urutno dulu kerjasamane negara-negara iki mang sing bakal perang yo. Iki kan ya termasuk anggota ibaratnya iku sahabate Indonesia bareng. Lah kuatire kan iso terlibat koyo ngono ku. Kena dampake lah istilahnya. Sing dikuatirno kan ngono. Lah piye dia menyikapi sebagai kaya aku ngene iki wong Jawa sing manggon ning Pulau Tanah Jawa. Nek wong Jawa duwe ade sebagai wong Jawa iku wis gak perlu wedi ana ning ngono-ngono ku lah. Gak perlu wedi ana sing arane kaya nuklir, arane ana jet tempur, arane ana pesawat tanpa awak, arane ana ratusan utawa ribuan utawa jutaan rudal. Wis gak perlu khawatir, gak perlu panik, gak perlu wedi. Menungso iku awak dhewe iku kagungan Gusti Kang Maha Kuwasa, Gusti Kang Akara jagat iki lho. Dadi gak perlu ana sing diwedeni. Sing penting awak dhewe iku tujuane iku urip dhewe iku bener. Tujuan bener, urip bener, visi misi bener, dadi wong sing bener, wis talah, gak perlu khawatir musibah lan cobaan itu menghampiri awake dhewe. Nyimpang barang-barang koyo ngono ku, nyimpang kabeh. Katakanlah rudal sing gedene sak pira. Rudal arepe ngrutui panjenengan, busung-busung wis ta. Gak perlu khawatir tuh, gak perlu khawatir. Awak dhewe iki wong Jawa, nek dhewe sebagai wong Jawa lho. Wong Jawa iki segudange nek kono ya negara Timur Tengah, negara Eropa iku gudange senjata, gudange roket, gudange rudal, gudange pesawat tempur. Tapi wong Jawa iku gudange apa? Wong Jawa iku gudange pusaka. Dadi pusaka iki aja diremehno. Ketokane iku akeh melenos cilik. Ketokane iku mung wesi sing menggak-menggok yaiku keris. Ketokane iku mung kayu bentuk ula. Iki ngono pusaka sing bisa nandingi kecanggihan teknologi zaman saiki. Jadi senjatane wong saiki kan kecanggihan teknologi lho. Senjata wong saiki. Misalnya iku menghancur leburkan suatu pulau gitu. Iku mung trimo nganggo komputer, ya kan. Nganggo trimo komputer, uteke dipasang, sing main drone ditembak lewat drone iki sentek lembut sak pulau. Saiki iso ngono. Tapi wong Jawa lur. Wong Jawa cukup umi-umi merem tengah wengi nyawa wis ilang kabeh. Iki wong Jawa. Dadi piye lur? Ora kena diremehne wong Jawa. Arene ketokane wong Jawa iku meneng anteng. Tapi nek diusik, tapi nek digarai, nek dijarak, ya lembut kabeh lur.
Bahkan barang abot sing arepe nibani ndase wong Jawa, sirahe wong Jawa. Gak sida nibani. Iso-iso mandek nang dhuwur awang-awang ini barangan tetu. Iki misale kaya ngono kuwi. Lah, iki pembuktiane wong Jawa nek bener-bener wong Jawa neng Pulau Tanah Jawa zaman saiki nek bener-bener diganggu, dijarak, diperangi. Ora salah tapi diperangi. Istilahnya dirudali. Diruntuh rudal tekan pesawat-pesawat tempur. Iku misalnya kok ngono. Lah iki lho. Pembuktiane ilmu kanuragan, ilmu kesaktian. Para wong-wong sing linuwih iki wis bakal beraksi kabeh. Lah, mergo ngene Dur, pembuktian iku ora kena dibuktikno secara langsung. Pas ono kejadian sing mendesak, sesuatu sing dadi bentenge dhewe iku bakal metu kabeh. Panjenengan sing awale ora ngerti sejatine panjenengan iku duweni kodam misale ngono ya. Lah, nek ono kejadian kaya ngono ku perang dunia ketiga sing menimpa warga Indonesia misale ya. Panjenengan kok bakale ora panggil bakale ngerti sejatine iki ternyata kodamku kok ngene. Panjenengan wis ngerti ana rudal ning dhuwur iku bakale roto nibani omahe panjenengan misale ngono. Kau wetok rudal iku moro-moro senyap ilang. Nah, ini ki di luar nalar lho. Di luar nalar. Jadi bangsa-bangsa Eropa Timur Tengah iku ora ngerti rahasia sejatine wong Jawa kaya ngono ku ora ngerti. Sing arane radar, sing arane siluman pesawat siluman anti radar iku wis ora ana apa-apane lho. Ora ana apa-apane. Ambek ketipane wong Jawa ora ana apa-apane. Ambek semburan idune wong Jawa ya ora ana apa-apane. Diudano dawres ya kalang kabut kabeh. Ngono Dur. Ini misale kok ngono ku. Dewe tsunami sing gedhe. Ya kalang kabut kabeh kan. Lho iki kuasane Gusti. Kuasane Gusti diwehno marang apa iki kekuatane wong Jawa lewat tirakat batine, tirakat sucine. Wis ta Dur, mboten usah khawatir. Sing penting panjenengan iku saiki fokus awake dhewe ndonga supaya bangsane awake dhewe iki selalu terjaga, selalu dijaga. Mulane niku Dur. Awak dhewe iku ya kudune iku duweni timbal balik marang penguasa jagat raya saisine iki. Ora sing tak maksud penguasa jagat raya, penguasa Nusantara iki duduk Gusti Allah sing utama duduk. Maksudnya iku kan sing utama kan Gusti Allah. Penguasa jagat alam semesta kan Gusti Allah. Tapi penguasa Nusantara iki utusane pangeran lho. Sing wis ditugasno pangeran jaga Nusantara iki. Lah, sing penjaga Nusantara iki wis dibagi dalam beberapa bagian. Contohnya kayak ngene, misalnya kayak ngene. Nusantara iki sono penjagane lho. Neng spiritual Jawa ya arane penjaga gaib. Nah, Nusantara iki duwe penjaga gaib. Yang mbok iku ana sing ngomong lek jarine kan penjaga gaib Nusantara iki ya sosok manuk Garuda iku jarine. Aku gak ngerti ya iku sejarine. Nah, iki ana danyang penjaga Nusantara iki ana. Nah, terus dibagi dalam beberapa bagian, koyok misalnya Pulau Jawa, Pulau Kalimantan, Pulau Sumatera, lan sak piturute. Lah, neng pulau-pulau iki mang wis ana penjagane dhewe, yaiku neng Pulau Jawa iki ana bagiane dhewe. Bagiane contohnya apa? Ya contohnya koyok neng Gunung Tidar, Gunung Semeru iki duwe para kadhanyangan dhewe, duwe penjaga gaib dhewe. Terus lautan Segoro Kidul iki duwe dhewe lah. Lah iki mang Dur
kuwate bagian-bagian sing ana ning Nusantara iki kudu njaga, kudu saling apa ya jenenge ya, menjalin chemistry lah, saling ngregani lan menghormati keberadaane kabeh iku mang. Mergo kabeh mah makhluke pangeran. Ngoten. Lah dhewe nek iso saling njaga terus menjalin chemistry marang makhluk-makhluk ciptaane Gusti kabeh ku mang yo engko bakale kan saling membantu istilahnya ngono. Dadi ade njaluk apa-apa lapo sak lapo ku penak. Ngoten. Dadi pesen kula nggih anane perang niki ya wis muga-muga dongane dhewe wis muga-muga nang damai. Ben dampak-dampak kaya istilahnya ekonomi global, istilahnya kaya ya kebutuhan Indonesia iki gak sampai mempengaruhi, kok bakal kan ya terpengaruh nek ono perang dunia ketiga iki jelasnya ono pengaruh lho. Pengaruh ning perekonomian Indonesia iki. Mergo dhewe iku cek gantungno luar negeri. Nek sampai perang dinuklir kabeh entek lho. Kaya agene utawa distributor entek lak yo lembut lak yo piye dhewe. Golek sandang pangane kangelan. Amulan niku dindungane muga-muga damai kabeh lah. Iso ana sing iso ngerteni lan mangerteni. Aja sampai dadi perang. Nah, cuma nek kemungkinan terburuk dhewe terpaksa anjene kaya ngono ku ya umpama ibarate muga-muga ana ya dhewe Indonesia iku sampai diserang lho katakan ya wis dhewe dibanterno tirakate, dibanterno nyedhake marang Gustine. Ngono wis gak perlu bingung-bingung. Tenang ya. Wong Jawa iku ejek ana sing ngayomi ning awang-awang ki ana sing ngayomi itu. Ana sing jaga. Dia gak perlu khawatir. Cuma penjagane wong Jawa iki ya wis gak kabeh wong dijaga lho, pilih-pilih lah. Lah sing dipilih apa ya ngerti dhewe panjenengan. Wis ta, pun ngoten mawon nggih. Ngapunten sing kata atur. Muga-muga iki selalu diberi kesehatan lan keselamatan nggih. Dan alam dunya niki pun ngoten mawon kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.